Yo, nanti sini udah Bu Elisa, Bu Mbak Elisa kalau Mbak Siklus Komedina Iman dari Bangor. Dari mana? Kula ketimbang sampun ketemu dulur wedok sekang Yogyakarta niki pun mudah kaya niki. Lah nyok bingung garap nyawar Elisa Pira iki niku. Nyawere mboten kali Elisa. Nek ana kula. Nah, dengan anu Elisa kan pun Kiai Tajir. Iya, memang enggak jadi baik. Kula sing nyawer gitu. Lah kok Kula nyawer kamu gitu kan. ya kok kan biasanya dermawan. Oh iya. Emutan dulur lanang nang gombong gawane ram. Sebulannya itu Iman. Sebulannya Iman karo Elisa wis ketemu. Batirku aneh cemburu. Ora apa-apa. Berteman yo. Berteman. Adu-adu dilakoni nganti katoke kompor-kompor. Bot-bote kepengen dusun Elisa Iman. Ora sawerane kok kowe bae nek terbang karo piye ya. Iya. Apa-apa. Lagunya apa lagunya? Yang jarang kanggo nang kebune karo piye. Angger kanggo nang wetan karo kowe. Mengenal lagu karo apa? Yuni Arti. Sampai. Aja semburu ah. Nembang apa piye sak? Biasanya nembang apa? Sinang wetan biasanya nembang apa? Ketoprakan. Oh iya. Apa-apa. Oh, Bibi tak gandekna Nasir. Biasanya gerang wetan bawane kinanti kok tibane Kidam Sari ya sak. Apik ya. Apik. Tenang bae kok. Wiwi tak undangan sing dekat jadi panas-panas. Ya mohon ngapa-ngapa ora ya. Yang gandeng tangan dulu ya. Izin dulu, izin gitu. Ini sa gandeng sa. Iya. Kinang di panglipur uyo. Jadi man ke komentar temenan dia langsung. Iki deretek ya. Raranggang gede. Kameranya dengan Rawan Sudi. Aduh, dia tak putus kalau. Cek dong harus ini. Ayo lakukan. Apa? Ampun, isi cilik doyan indah. Aduh. Rentek hati-hati nang arep Hati injong durman besi. Terus Bali di Jalan Paru. Lamun yen beda dewasa iki langit gonjang ganjing. Coba Mbak Elisa, aku bilang sama Mbak Win, maaf ya Mbak Win, saya cuma acting sama Mbak Win. Mbak Wiwin, maaf ge, izin niki namung acting. Cara kendaraan niku plat kuning niki ge umum.
Oh freelance. Oh iya biar izin ya. Oh. Nawak nanyuk. Idam Sari Mas kangge napa ingkang medal nggih. Nggih. Nah, ayo Idam Sari Langgam kok didambutake ayo sange nembang bantu nyaku ya. Injih Kakang Mas. Iki kene wujud Sitarasa. Pun kakangnya kapan lawan sira. Ya to kapan to kapan. Ora kaya dawa nang duwit sapa iku nek asama iki. Negara yaiku Blambangan bakal sira nanti kapan dhewe lah itu. Apa lilo? Aku niku kamu kesane kaya panjenengan. Iku mulai Taman Sari yo. Ayo satu-satu. Idam Sari. Iya Kakang Mas. Kok nek wis nembang jam sari yo ya. Maaf ya. Terus kembaran Iman mantap sinetron. Kalau waktu Matur nuwun yo Kakang Mas sampe ditokoke apa-apa iki. Kakang kabeh. Muga-muga laris nek kita karo nek kula. Iya. Ketemu maneh karo aku. Iya Kakang. Matur nuwun. wis ya. Wis lah. Ayo terus. Harusnya tunggu wedang. Aku wis mau lawas kok Tor, ning aku meneng bae. Don, jarane apa lo? Nalikane